Aku ora dikei karo sing deman ora ngerti ya. Heeh. Pakurmatan mriban karo panjenengane Di. Wis nderek aku. Nggih, matur mbah nuwun Pak De. Nek karo Pak Sri piye? Pak De. Nggih. Pak De Sri. Eyang Guru. Oh, Eyang Guru. Nggih, menika. Kowe arep nyebut Pak De. Kowe nek kuliah kono ngontek kono ala didikei biji sing apik ngono. Mboten Pak Sri menika Pak Guru kula. Lah. Zaman rikala riyen wonten SMP Negeri 1 Sukodono, Pak. Kok ya cek kelingan ya Pak Sri ya. Lah nggih no, Pak Sri tesih kelingan kula. Oh, Matur nuwun. Wong kula kan teng sekolahan duwe ciri khas to. Sok biasa menjadi apa kuwi katresnane Pak Sri. Kulino ngombe wedange gurune ya Pak nggih. Jenenge murid kurang ajar mula kowe dikenal karo Pak Sri. Mboten ngaten niku jenenge ngemung. Ana kaya pamane turahane gurune diwehke murite kuwi dadi berkahe ngono. Berkahe ana. Hah? Berkahe ana. Ana berkahe. Ning ngene. Ndelalah Pak Guri rada lender berarti kowe ketularan lender. Lender ya apa? Elek. Oh elek. Heeh. Oh ora. Ya, sesukan Di kepareng katur. Nggih, matur mbah nuwun derek Mangayu Bagya. Menika mundi dawuh saking panjenenganipun Pak Min. Pak Parmin. Pak Min bakule tempe. Udu bakul tempe Kang Masih, bakul tampah. Ya, Pak Min niku kan bakul tempe. Pak Parmin. Nggih. Heeh, kadang sepuh. Nggih, nderek muji mugi-mugi Mbak Nila kalih Kang Garwa sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sesarengan rencang Wisnu Laras. Nderek tetembangan sawetawis Pak De. Nggih. Nggih. Lagunipun bawa napa langsung langgam? Bawa terus langgamke. Wong iki dimanfaatke panjenengane kok. Nggih, nyuwun pelok barang. Nyun pangapunten nggih Mbak dari nggih, nyun pangapunten le. Adine melu nusul. Oke, pangapurane kanggo panjenenganmu Di. Nyun pelok barang. Mujiwat mawon. Doh ni Mas Mustika ning Pakde, mbok kula dijejeri. Aku yo jane pengen ndang koyok Mbak Nila ngono kae. Aku nek jejer karo kowe. Piye? Aku ki gelem. Pripun? Sing ndeleng senep. Ora, lho mbok disekseni para Pak Lurah sak perangkate ben nyekseni kelawan aku karo kowe. Ning janji lho, aku mek jejer tok aku. Bu, niki putrane jejer karo aku lho. Panjenengan ki wis tak tresnani. Wong ket SMP ya wis bareng. Umpamane aku ora duwe Pak Lek, panjenengan ya iso dadi Pak Lekku. Nek aku ora kepengin dadi Pak Lek, kepengine dadi. Aku ora duwe Mas. Kowe ya iso dadi Masku. Dalara dinggo nalor ngidul. Umpamane kok piye? Aku ki ora duwe ingon-ingon. Aku mbok anggap ingon-ingon. Ora, kowe iso. Kayak ingongone mongko. Ora, kowe iso menghibur atiku. Oh, menghibur tak kira aku ya dianggap sono. Ngene aku dianggap sono ora ya. Ngono. Aja, nek sakmono kuwi ora sono, kuwi ora asu. Kowe kirik jian. Lah nek sono ora kirik iku ora adine. Nek asu rada gedhi. Heh. Au, ngaten coba. Au.
jenengan karo sonane. Aku berarti kirik tenan iki. Jane kurang ajar aku kirik. Ora apa-apa mek dianggep. Terus aku arep tetulung piye Yayi? Tulungono aku sing lagi nandang kasmaran iki Kakang. Nek panjenengane nandang asmara, Piye? nek asmaramu tumuju marang sak pepadamu, aku sago nembungke Yayi. Nek asmaramu ki karo aku ra ya terus aku njupi aku ora sabar no. Ora apa-apa karo panjenengan ki sarwa penak ae. Coba tak kanthi tanganmu Kakang Mas. Astane, ya ampun, ya ampun. Astane piyayi ayu ki kok lumer. Tegese lumer alus. Beda karo tangane tekku sing nek ngomah bengkero bendina kebak bakwan. Ora, tanganmu Kakang Mas. Piye? Paribasane kaya bel becak. Iki. Iya. Wong bendina tanggo nyetir becak kok no. Iki kaya bel becak. Pating klinting-klinting. Gremet-gremet. Ayo. Yo lali to aja omong. Wong lali kok aku disengeni. Nututke udut nyerenake lungkrah lan lesu ngilangke rasa kang ugi matur mbah nuwun Mas Wisnu Laras ya Mas. Dek wingi wis ngewehi saron karo adikku. wingi Iso kanggo sinau. Adikku lak sekolah ana ing seni. Ning bangeten jaman biyen. Aku tahu dikeki gamelan karo Mas Wisnu kuwi. Dikeki bonang. Bonang tok. Bonang iki nek sak perangkat apik. Lah dikeki bonang iso siji. Dinggo adol es cung. Iya. Kok iso Bocah kok. Bonang mak tung-tung terus piye? Alah yo. Dinggo adol es. Malah laris sih. Tresnaku sundul yati. Oh nggih, wonten sasmita arisan keluarga ingkang mengkugati dipun suwun foto pangeston sedaya. Nyun pangapunten, keluarga ageng tah arisan Bapak Parmin kasuwun foto sedaya kakung putri putra. Mungkin dadosaken ing pamriksa. Monggo diajeng. Lencir kuning nang
Siang menika ugi kalenggan Pak Lurah rawuh mboten? Pak Lurah ugi rawuh taksih lenggah menika Pak Haji Sutamto deretan wonten ngajeng. Wonten ngajeng ingkang ngagem sakilenipun Pak Bayan Rahman ngagem jas jangkep. Oh menika Pak Lurah menika. Nggih kepareng sowan apa piye? Dalem? Kepareng sowan? Nggih mengke mawon. Wong kula niki nggih dadi bocah ki ya cah Sukodono dhewe asli. Iya. Umpamane sowan ana ing sekulak kene ngono aku wis udakara ping 4. Ya pisan iki. Kok pisan diitung kok pirang-pirang kok siji dadi. Kaya bangeten to Pak Lurah ki duwe bocah dhewe kok ora tau diceluk ngono lho. Sing kebangetan sapa, Nok? Iya. Lho, aku ki kok ora tau ditimbali ki sing kebangetan sing ditimbali apa sing nimbali? Sing kebangetan ya aku dhewe. Oh. Mergane apa? Piye? Mergane ya ora diceluk kok. Ambuh, malah bulet aku bingung sing ku nampani kok ya. Ya pemarep kepengin sowan ya sowan. Sugeng Pak, wilujeng Pak. Ya engko sebar iki ya. Wekasan papuntonku umpamane sekar aja nganti layu. Kanggo amung nimas musti aku Sageng para tamu kula ingkang minulya menika diajeng ingkang kepareng nyekar diajeng eka Bebile panjenengan mirsani wonten ing YouTube piyantunipun nggih namung mekaten menika wontenipun parandene kawentar saindenging Nuswantara. Pak Sri ngendika kenale Eka uget-uget nggih niki cahe. Kaya ngendikane Pak D MC ki mau ngono bocahe ya gur sak
ngono kuwi apa eneke? Aku panjenengan ki aja ngomong ngono. Aku ki ora kok nutup-nutupi no. Dadi ki ngene lho Pak De. Heeh, piye? Umpamane dirungokne live saka radio. Ya ta? Ai sapa to? Sing dene sapa kok suarane kaya ngono ki sapa yo? Ben ngono. Dadi bayangane Pak Lurah, Pak Bayan apa kabeh ki ngrungokne saka ngomah ki bayangane penyanyine ki lentir kuning ngono lho. Nilak sing mriksani nang kene. Lah terus piyayine penasaran sowan ana lokasi terus waduh mau tak bayangke lencir kuning iki bareng teko lokasi kok kaya tremos. Dadi aja diomongke dadi ben mara ben penasaran. Wong dadi wong ki sing prasaja. Tegese prasaja ngene nok. Syukur apa paringi Gusti nek kowe tak alembono tak kudang gedhe dhuwur kuning langsing marakati. Lah engko nek sing terus teko kene mung kepengin ala jabang bayi ngono lho. Lelak becik prasaja. Sik to, aku karo panjenengan ki udakara ya ora anu kacek adoh ya. Umpamane didelok saka streamingan ki lak kaya gendul kecap padha jejer to ya nang. Kaya botol gendul to ya. Nek aku ya pilih ngene iki wae aku rada jongkok ngene iki. Dadi men padha upama dipepetke meneh rada mendhek ngene gak apa-apa dadi dhuwur kowe ndek aku. Oh iya, piye to? Bener to? Ora apa-apa. Coba mendhek meneh. Mendhek. Mungkin mbok tumpaki aku. Yakul. Ngono ki malah apik little body. Sae. Little body. Little is beautiful. Ngerti artine little body? Belas. Piye? Silite gatel kelebon wedi. Wah, iki jan tak pikir-pikir malah rusuh suwe-suwe. Ya, ndang dintekno. Deka. Matur nuwun sanget peparing panjenengan kunjuk para tamu. Nggih, mangke saged kasambet malih awit menika taksih rinumpaka wisudaning temanten. Mbok bilih wonten cecala saking Ibu Juru Pangrengangan Ibu Sono monggo kepareng atur pangandikan. Namung mekaten mboten ateges menika kula anduwa kersa panjenengan mboten. Mbok bilih saking keluarga ageng saking Wonogiri Ibu Sutini kepareng ngatur pangandikan sesekaran. Wonten wekdalipun Bu. Aku sok nenek kono aku kon nyanyi ya moh lho aku. Rek. Pak De. Dalem. Sampun matur mbah nuwun. Sewu ageng panuwun Di. Muga-muga tansah Gusti maringi rezeki ingkang kathah pinaringan umur panjang. Amin. Membentuk keluarga sakinah mawaddah warahmah. Wis urung? Oh, anu OTW. Makasih doanya. Semanten ugi panjenengan lancar rezekine. Padang dalane ya Pak De. Anggone golek rezeki ya. Wis sembrono padang dalane mbok padake aku mati ngono apa?